ngono lho. Kowe panjenengan berjuang dalam mboten Bagong pacak golu. Lha niki cacah pocongane Bagong penak dhewe nek turu. Niki kula ketake dan mereka bantu sampean sehingga rampung selesai purning ganti ya ngene iki. Kula mboten ngitung tenaga ngene. Tulung ya tulung tenan tambel ya ora masalah. Ngoten. Ning kan gelem nanggap wayang. Iki terus piye? Yen mendina ngendangi enek 15 tahun lah. Iki apa malah nanggap elek tenan. Ora serik atiku. Aku jeneng besar nek gamelane. Sol ae, sol. Serik tenan, kula iki jan serik tenan. Iya, Bos. Dalam rangka kula berjuang ngeten iki, kula mboten butuh napa-napa. Lah kok sampean moro-moro mangwe duwe. Lho kula napa mboten arep lho. Iki lho dalam rangka kula mikir karo kanca ngandelkan semono. Takut. Nehmu gagas piye nehmu mikir kepiye. Kowe mbantu ya kena. Kowe ngrewangi ya kena nanging kudu kok sawang sing tok bantu kuwi sapa. Kaya kowe ora tau melu satriya. Satriya nek tanding kalawan Denawa, tanding karo raseksa. Padha karo wong mancing sing pancinge wis dipangan iwak. Sakjroning pancing obah, sakjroning walesan gerak kuwi dituku pirang yuta ora bakal diwenehke krana nikmate kapinujon dedeti kapinujon pancing nganti caplok dening iwak. Iwak dene wekasane banjur kowe wani tumindak dudu gawe gelo gawe kuciwa senare terus kok pedhot. Kaya ngapa mun tapi ngrasa patuta ngono kowe tak ajar. Kula kan bantu panjenengan, bantu ya disawang kahanane. Anak panjenengan butuh ngedeke omah, bantu munggahke gendenge, munggahke blandare monggo. Satriya kuwi nek perang bekasane banjur diwangi. Nyinggung perasaan padha napuk praupan. Wiwit dina iki jam iki aja kurang pangapura. Kowe aja melu aku lirine. Kowe lek golek lem nyang bapak iki. Kowe yo ora iso maca kahanan lho, Gong. Darahmu lagi sedih. Gusti Puntadewa digawa nyang Asina. Ing Sira Rasuna paring dawuh nek iki bakal diancam sedane. Lha wong bocah ora karuan cah ngendi ngono kowe iso tersinggung terus melu-melu perang Satriya Tama iki kowe tau roh lakon apa Janaka diwangi Panakawan. Karepku golek ati lho ya karepmu golek ati ning caramu ra ngono dinteni rampunge gati ndara rampung ning ngrampungi para Denawa terus kowe wakasane nggawa kepat apa nggawa ipit nyipiti ngono kuwi malah dadian apike. Kae ana makna bodang karo nyipiti ngono malah ketrima. Lah darah maki perang karo cakil rampung butane terus iso kok pentungi nganggalu ngono lho. Lho arep kok buta tidaya nek ndase kok kepruk alu ya modal. Darahmu piye duka? Ora melu, wis ora samelu ya ora melu ngono. Tulungane aku sing ora didukani aku panggah melu. Ora bayaran Bagong lho. Nah, seneng aja golek pangalembono karo wong delok. Ana. Kowe lek kemerokok sering atimu mergo diwane wong delok mek turu ta. Dasar. Gampang. Iki diunggahne bareng panggah turu iki. Penawaranmu ki piye? Rek diitungne kabeh sak plagri iki kene iki sing cedhek dhewe ora kowe to, Mas. Nulungi ndono ya kena nganggo pikiran. Lah gelem nulungi pada Petro, kan Petro sing jenglok-jenglok.
gagah perkosa. Petruk sing bandungane gede. Petruk gereng. Lho gelem demung ora wis leleng. Kuwi aja ngono lan mikir. Satriya, kuwi padha karo gendaan. Gendaan cek ambung-ambungan terus moro-moro kok pedhot sing lanang kok tepangane terus sing wedok genten kok ambungi ngono ya perasaanmu piye? Nek begengge ora iso ngono lek mung ngitung. Ya sing oleh-oleh. Kowe dilarani ya lereno. Nah aku ngono yo. Kabeh sarwa ngati-ati iki sarwa petungan, ora gusa-gusu ngamuk ngono kuwi. Tak kira aku nek ngombe kok piye? Ora mungkin, ora. Sekar putung dan tangga mulane negara ya. Negara kuwi ada beberapa unsur sing tukang gawe aturan, tukang gawe undang-undang. Terus bekasane banjur ana mengingat, menimbang, memutuskan ing pengajak aja nganti temu klirak-kleru. Wedine bila mana terjadi kesalahan, SK iki udah enak tulisannya. Lah kowe ora takon dhisik. Lah iki malah slamet aku malah wedangan yang warung ngomong-ngomongan karo iki malah etungane paling ngomongin Jokowi karo Prabowo malah. Saiki kan kuwi sing dadi problem, sing dadi fokus. Lah iya. Lah iya wong pancen awake dhewe iki cara arep milih pemimpin ya carane ya dadi rembug. Kowe piye Kang? Kowe piye Kang? Langsakan ngarane. Ya ora elek. Aku dadi sepuh ya mung nderek wong sak Petro arep nyang opo. Terus Ndoro itu kang perang, mar-marme Satrio nek perang kembang. Sirkui bantu, ya bantu ya kena. Ning aja bantu perkara ngene iki. Lah kok nyisih lah. Lah kok kowe moro-moro iki terus ngamuk jembalian go walu ngono kuwi. Kok kepru indase to. Dari pecah buta ngono kuwi. Ketoke mesine marem. Aku mana ning Ndoro tak malah kowe tersinggung. Ngono aja. Dadi inspektur upacara. Ya. Sing dadi inspektur upacara kuwi wakile kepala sekolah. Lah. Urung nganti rampung kepala sekolah sing tenan teko. Nah terus wakilnya kon ngalih perasaannya biasa. Lho aku weruh terjadi ngono ya enek. Ora beda kowe ngono kuwi. Lah iya tukang ngendang pas ngendangi tayuk terus diganti utawa dilironi utawa diwarneni ngono dadi lan pandese. Ya. Pak D Karyono cik ngunjuk terus ganti Pak Trik Parman kuwi enek pantese. Ya. Wakino cik ngendang lah. Kira ora wakino. Ya. Ora apa-apa lah. Ya klerak-kleru. Pirang taun Ndoro lak lilih penggalihe. Ora misalnya engko. Aku nek pesane kowe dukane Ndoro. Luputku to. Kalgon lagune lekas luki pono teng kidul. Kadung kapir ngamomu mamangun mana arahayu. Ranggumun Mas. Aku kokone kok rombong aku ranggumun. Lah aku nembang turut toko ngulang ngalih klenteng yang kan alun-alun wis kena tak jagane hitungane. Malah sumbut kuwi karo Mbah Gong. Ngono aku ndak bingung. Tutupno, wong kowe tak bantu malah tampamu kaya ngono. Bablas
Tak pipiti profesor ngamen. Betapa malang nasibku, betapa malang nasibku, betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu. Walau kini dapat ganti seorang ibu, ibu tiri hanya cinta kepada loponya. Serak kena dihitung iki nganti mendel kaya ngene tunggane ora dadi bakul malah iki kena tak tanjake malah kena tangge bangun. Tak mungkin di dalam hatiku tak makin tak mungkin kowe lu kok. Rasa ngacung ngono. Wis tangane diwalik gegem aja ngurung-ngising-ngising. Pono kawan ngemis kaya ngono iki piye? Ngembang. Lah iya nembang. Lah aku iki bendaran mana kok tembang. Lho, tak dadekne kombinasi. Kombinasi apa? Lho, jangan rangka tembang kombinasi kan iso. Jembatan merah digandeng karo sing diarani buta-buta galak. Kuwi dadekne siji. Wah, hebat bisa ngetane dhewe pirang-pirang apa. Jembatan merah gandenge buta-buta galak. Ini cuma tembunge ngarep wae wong wis terenyuh nyanyaku. Oh, ya isa. Bapakmu Mas nesu karo aku, tak bantu ra ketrima, malah aku dilereni kaya ngene iki. Aja, gek becakku kan tak dol. Duwe. Kacau tak ada nih, lagi apa ini carangan dak rene mulai budal itu kacau tak ada makasane sing ngene iki malah cikal bakal ngene. Kesetan. Lagi biasane piye? Ya munggahne ngedone gamelan, bar kuwi cek kon bonang penerus. Piye ngono ya? Angger tak takon niki lek aku nabun ndi, lek aku meniti ndi ngono iki panggang ngono ya to panggang ngono. Panggangku bar maghrib. Lah iya. Bar maghrib tenan rono tembok karo Reni malahan. Salehu. Pasar Manuk. Kula pun dilereni nek sampean dasare mesane kula nggih, sampean piye carane nek ndak mesane mboten kula terus mawon jalan melangkah nggih kula ngamen. Ngamene pancen dasare diniati apik ya iso oleh. Oh iya pokok ora nyolong ngoten mawon. Kula nyolong sirian mboten jane. Sing nyolong salon ndopo sinten kula nika. Oke, ketawilan to sakone nggih monggo napa mulai tatar dadi pemulung ngoten. Pas lampune mati nek minggu. Lha iki jane enten sing tak incer. Endi? Gamelan kulon lapangan sing abang sing cik Bandungan tok. Kok incer apane? Mbok maratan turu kok incer. Pun sampean dalam rangka nulung kula pripun? Kowe lila ora nek wa puntok diwaca mati. Kula mboten lila lajeng pripun? Arep bantu ya disalahke meneh. Nek dinggo dipapan niku kula niki ngegonga ya tanggung jawab. Angger bonange nung iki suwane tak jagur gur kabeh mendel. Kowe iki pandak pemanjang yuswa kowe angger bunangi srabane sumuri makun ngono kuwi. Sing profesi ta. Macao iki tandane kok nulungi kowe.
Lah kok napa mari metu aku ki piye? Ah ya apa-apa ya nyak ya Mas nyatan ya anyar, enggak masalah. Dalam seragen ki anggere wayang anyar lho lakon apa ditokne. Lah iya. Malah sampean kita lawas ngono aja kita lawas. Lek lawas ngene iki malah jeragem, larang regane. Lah kon ngene jeragem. Ujet-ujet, blus kakang Gatotkaca. Aja serontok tumuli tindak nulungi wong punta dewa kang bakal diobong alun-alun ngasih. Le nulungi janane kowe kudu mabur, ora godak mabur. Aku dadi siji karo kowe. Kowe kawula, aku bendaramu, iki lek kumpul war dadi sawiji, ya ana kene sing diarani kang sinebut panunggaling kawula Gusti. Engko nyaingi bapakmu, aku ora penak, Mas. Bapakmu ini muntap loro akine wene bablas nyangastina ngene kono kena rumasa tersinggung. Ya ora wong kowe karo aku dadi siji karo kowe. Ya ana kene durunge panunggaling kawula Gusti. Kawula iki kowe, Gusti iki aku tegese aku iki Gusti bendaramu, dudu Gusti sing kuwasa. Kok kleru-kleru. Terus carane aku tak mlebu nyang anggamu. Lha metu ndi metu mata, metu cangkem, metu irung, kowe rasah takon perkara aku mlebu. Aku diparingi keluwihan dening Gusti ingkang bisa manjing wong kowe iki arep mabur kok sing dodo kowe dhewe iki. Engen mbiyen Isra Gatotkaca gandrung ki dodo dhewe. Sapa? Jenate Yanto. Yanto ngendi lho? Kae guru kalane guru kunjen. Kunjen guru. Ning omahe anu pialane akeh pialae. Bangsa menang dalam rangka iki, menang dalam rangka iki. Ning tibake tuku. Kok didandakne kon mesti juara 1, juara 2 jan ngono kuwi ya Peter kan. Sakit mabur bisa tumuli tindakno. Selamat apa bundane ngamar. Kan? Suwi-suwi apa yang nama Mas? Banyak awake dhewe kan terus anyaran.